iso ora apal kok yo bar joget kok terus dingkluk. Wah, mendak niku mboten dingkluk, Pak. Mendak piye? Mendak niku ngaten iki, mayuk nek Jogjane. Oh wong sing manglung ndasmu kok. Lah Pak, napa mboten enten bedane niki kalih niki to, Pak? Lah kowe iki sing manglung ora mendak, nek mendak ngono pancen gayan joget ki tek mendak. Lah kowe iki Oh, mboten niki ngimbangi gelungan mergi kan mungkin jempalik, Pak. Oh ya, ya wis ora apa-apa. Met sewu, Pak. Wis pancen ngeyel kok kowe iki. Padune ora apal kok. Enten coro. Ya. Catetan sajroning ati. Sik, kita urus mau. Kowe kok dadi ngarep mau kok kleru ki piye? Napane sing kleru, Pak? Kleru wae wong kudune kowe iki nembang malah ming hae. Pak Seno, kula menika nganu Pak kegawa kahanan. Kan kula wonten ning ajeng pun matur, Pak Seno kula kok rada budheg nggih Pak ngoten niku to, Pak. Dadi kuping kula niku kesumpelan sisih, Pak. Oh, ambek sisih dicoblos ngomen metu sumpele. Napa, Mbah? Ya. Enggak nggih, Pak. Heeh. Kuwi kok anu sik bathukmu iki ana apane iki? Pundi, Pak? Kuwi kok nyenil cilik kuwi? Niki? Tai lalat ya? Niki tai lalat. Oh, ambek esuk nggon bathuk kaya tai kucing. Men ketok gedhe ngono. Pak Seno guru TK lho, Pak. Iya, iya wis. Ampun macem-macem lho, Pak. Ya. Ya, yo bacotke Nes, ya.